Wong melek sabar narimo. Ben melek, ora mek melek kasat mata tapi melek mata ati. Ayo Birkah bangun. Wis wayahe Jawa Bali Jaya. Ayo bangkit. Aja bodho-bodho ah. Nek awak dhewe iku bodho dibodohi terus, gak enek dibodohi. Ngerti dibodohi wis. Kesane melek lagi Bapak. Oh nggih. Mboten napa-napa niki. Kesane melek. Nggih. Ya melek kasat mata, ya melek mata hati. Mulane kembang Jawa anten unen-unene ngeten iki. Aja turu sore kaki. Ana dewa lang-lang jagat. Nyangking bokor kencanane isine donga tetulak. Sandang melawan pangan yaiku bagianipun wong melek sabar narimo. Ben melek, ora mek melek kasat mata tapi melek mata hati. Ayo Birkah bangun. Wis wayahe Jawa Bali Jaya. Wis berlaku 5 tahun mulai 2020. 0. Nek apa Mbak Jo kalau lagi ngomong saiki lagi oleh perintah. Wis suwi anggere ape dibentar gak oleh gosek. Tunggu. Mulai tahun ini tetep nek wis wayahe ora enek dialang-alangi. Nek ana wong Yaman ngaku Jawa wong Yaman ndi wonge. Ketokno irunge, ketokno raine. Nek wong Jawa urip ning dhewe kok ape diklaim. Mane aja kudu dia dijajah Londo jadi kekayaan Indonesia diusungi Londo. Jajah Inggris kekayaannya diusungi Inggris, jajah Jepang jadi diusungi Jepang. Saiki dijajah Arab. Wong Arab gak ngusungi Pak, wong Jawa tambah sepor. Ayo rasa ngomong kuwi. Wong Indonesia kekayaannya malah diterno dhewe. Ngeterno wae antri. Sampai tahun-tahunan lek datang. Terus saiki istimewane apa nek bangku Arab? Apa dijatah tiap tahun? Apa tiap bulan? Nggih. Mboten. Tangga kula niku kathah. Bar kaji saiki yang mlempoh nang Tegal meneh. Iya. Barang kaji bakul cawu. Lho mestine kan boten. Jarene munggah kaji nek wis napa mampu. Lah bar kaji tambah melarat. Apa? Coba lho. Tersang kula ngoten kok nggih. Sami ngene. Tobat bangsaku. Ayo bangkit. Aja bodho-bodho. Nek awak dhewe iki bodho dibodohi terus. Kula niki sampai kaya orang duwe tangga, orang duwe kanca. Mergo napa kabeh melok wong Arab terus gegeki dadi wong Jawa. Mergegek ugek sak kulita. Ora ketang sak dulit mergegek kula. Mboten angsal. Ajeng dihaki wong asing. Orang dikanca ya wis aku duwe Gusti Allah wajan. Ijek duwe Tuhan. Duwe sedulur sejati. Cukup kanggo salawase. Nggih. Kanggo urip salawase. Salawase mboten teng donya tok. Ngantos besok bali kasedan jati. Nggih. Ada rondo anget niki. Rondo anget nggih monggo. Are mboten enten pertanyaan nggih, mboten enten jawaban. Dadine intine pengetan sasi Suro niku pengetan taun Jawa. Mosok rek wong Jawa kok ora ngerti taune dhewe. Wae wong dipengeti, wae dhewe ora ngerti. Lah kan bodho to.
Nah, niki tong sesi terakhir menika kula badhe nyuwun istilahnya dateng jenengan pengharapan nih kepada pemerintah yang akan datang itu apa nih Pak? Yang diharapkan Sebagai seorang pelaku atau penghayat kepercayaan yang Maha Esa ini kan dari dulu niku kan pas sering diakui Pak. dianaktirikan atau bahkan mungkin tidak diakui ngoten nggih. Mungkin Nek diakui nggih. benar napa datang pemerintahan napa tempat apalah. Sebetulnya pemerintah sudah tahu Pak. Nggih. Ini sudah terbentuk MLKI ini kan dari pemerintah. Dulu zaman Mbok menawi niki dengan bergantinya kepala pemerintah. makanya presiden sebetulnya pemerintah sudah tahu. Wis ngerti tapi urung ngopeni. Urung krasa nek diopeni. Nggih, ngertine nggih dereng ngerti. Wah, Nggih namung ngerti mawon. nggih. Tapi urung kober diopeni, Pak. Nggih. Lho nyata niki wau lho. Presiden pertama sampai sekarang ini wong Jawa terus. Masa orang ngerti tahun Jawa, Nggih. orang andel kula. Teng kalender tanggalan itu ada peringatan ini peringatan tahun ini. Tapi gak ono kula teliti. Peringatan tahun baru Jawa gak ono. Nggih. Loh. Lah kan berarti orang ngerti to pancene ora diperhatikan. Yang diharap bangsa kita, yang diharap orang kecil, yang mengharapkan mbok tahu dong, mbok ngerti. Kasihan bangsanya sendiri. Jangan bangga karena punya kapal terbang, punya jalan tol, bisa naik ke bulan. Tapi jati diri hilang. Wong nek orang duwe jati diri berarti orang duwe harga diri. Ya ini dadine yang ngene iki. Bodoni terus. Malah niki sakniki kathah nek tuntunan Jawa diarani maksiat. Krungu nyetel radio tiba ana gamelan, kupingnya disungkem. Nah, ini orang yang sudah terjangkit virus Arab. Betulnya nggak sampai saya mengatakan orang tumeka diempet-empet orang tumpah dibrolno wae. Itu kenyataan. Saiki ora peduli sanak kadang sampai orang kena jejak budak-buduk aduh wis. Dulur karo dulur sing siji netepi Jawa, sing siji melok Arab. Wis gak rukun. Nggih. Anak karo wong tuwa. Enten, Pak. Anake sergap teng masjid, wong tuane ora gelem nganggo cara Jawa. Ora diusurusi ya. Diseneni terus, dimarahi terus. Lah, cah cilik-cilik wis wani merintah bapake. Ayo sembahyang. Ayo sembahyang, Pak. Lah sembahyang iku apa? Tuhan kan Maha tahu. Mosok nek wong Jawa nganggo cara Jawa Gusti Allah ora ngerti. Mosok Gusti Allah iku ngertine mok cara Arab tok. Nggih. Lah, Tuhan kan Maha tahu. Maha mengerti, Maha mendengar. Mosok Tuhan enggak dibengoki nganggo pengeras enggak dengar. Dengar. Ternyata kita ini pakai cara Jawa. Tuh kalau tidak mendengar. Dengar Tuhan. Paling Jawa. Ini. Nggak omong kosong saya ini. Kenapa kok Mbah Harjo lah ngomong saiki? Lah wong urung oleh perintah ya. Wis oleh dawuh keterangane ngene tapi urung oleh diucapno. Ya mulai tahun iki. Tahun C, ini tahun Selasa Pahit. Mulane kula ngarani tahun ini tahun ujung tombak, ujung senjata. Tapi awak dhewe gak kena maksa wong. Wis wayahe Jawa Bali Jaya.
Tugasnya niki napa? Namung ngelingaken, ngemutaken, nyadarno. Sadar yo mulai tahun seniku, tahun 12 pae, ora sadar sak Penentuan lagi. penentuan Pak ujung tombakne. Soale niki napa Jawa Bali Jaya wong bocah bayi saiki wis umur 5 tahun. Mundak suwe kan mundak dewasa. Umur 5 tahun wis pelayan, wis ngerti ndene. Wis gak kena dibujuki. Ngerti dibujuki wis. Sebetulnya sudah lama ini. Kenapa kok nggak dibicarakan sejak dulu? Wong urung oleh pengesahan, olah kayak dituturno kok. Kados nek warga-warga yawon niku nampi kunci sekawan. Oke. Tak wenehno. Tapi peresmiannya kapan? Apalno sih? Kone sapa lagi wisuda. Anjen. Masuk jejer manusia jati. Kula mboten elek-elek. Wong sakniki kabeh sik enom sik tuwa. Wong tuwek saiki niki salahe wong tuwek biyen. Lah nek bocah saiki ya salahe wong tuwek saiki. Ayo sadar. Sing wis ya wis, nek wis ngerti kleru aja diterusno. Awak dhewe iki manembah sembahyang. Sembahyang cara Jawa, Pak, dudu cara Arab. Sembah ya. Cara Jawa Gusti Allah ngerti. Cara pembuatan damel bahasa Arab nih. Loh, Tuhan kan tahu mengerti segala bahasa. Oke. Loh, Arab teng Jawa ini nek kerjasama mboten napa-napa apik, Pak. Doktrin iki lho sing elek. Wong saiki kuburan wis akeh sing diklaim, Pak. Ora muni Arab, aku muni Islam. Lah Islam itu budaya Arab toh. Ora dikei tulisan, ora kayak label ya kuburan wis ngerti. Wis iso bedakno wong iki kuburan, iki pasar. Iso bedakno. Lah apa kuburan dikei label? Sampai wong tinggal dunia kerandane ditulis Arab. Mosok Gusti Allah dibodoni. Loh, ayo sadar. Pangerane wong sadar mesti ngerti bener, ngerti salah. Iso bedakno. Nek wis ngerti bener, ngerti salah, karek milih sing endi. Gitu. Oke. Kula namung ngelingaken dapur ngemutaken. Hanya mengingatkan, ayo kembali ke jati diri. Carilah yang benar. Gunakan yang benar. Balik ke ajaran lokal ya. Lokal. Oke. Engkang Sumba, monggo balik kang Sumba. Sunda, cara Sunda. Oke. Dayak napa cara Dayak. Dayak nganggo cara Dayak. Betawi nganggo cara Betawi. Oke. Banyumas nganggo cara Banyumas. Jawa kan bahasane pun benten-benten. Banyumas dulu-dulu awake enggak ngapak-ngapak. Tapi nek kula mireng ngomongane Banyumas niku kula nggih trenyuk. Nek wong dhewe ngencakno ya kok luwes. Jogja, Solo, sami. Ngatan sampai merambah Jawa Timur, Bojonegoro Tuban itu padha. Mak Bojonegoro Tuban itu tembunge kasar kados kula niki. Mboten saged ngomong halus. Monggo ngintan Lamongan. Gresik, Surabaya, Jombang itu dialeke. Manetan kasar. Dialeke beda, tapi maknane padha. Ayo nganggo produk sendiri. Kene apa to ya wong iki? Kok gak bangga karo weke dhewe? Kok ora puas nganggo weke dhewe? Ayo pakai produk dalam negeri. Nggih.
Kula mboten elek-elek wong liya. Lah wong liya nek ora gelem diarani elek aja melakukan sing elek-elek. Jane manungsa niku ora tek repot. Oke. Nek moh diarani elek aja nglakoni elek. Cukup toh. Nek moh diarani bajingan aja nyolong. Nek moh diarani penjajah aja jajah. Wilayahe wong. Kamu aja ngatur sing di omah. Nah niku kebablas. Mergo apa? Wong di omah kok diatur tamu. Mergo bodoh. Ayo terus oleh mudah di wong bodoh. Malah dibodohi terus. Oke. Nggih. Menawi saged ditutup closing statement Nggih. wonten ingkang damel nasihat Nggih, monggo. kalangan anak muda terutama nggih khususnya hari Jawa kersane balik Jawa malih. Nggih. Wong Jawa malih. Nggih. Ngeten nggih, tegese Jawa Bali Jaya. Niku mboten kok tatanan gitu balik kaya kerajaan mboten saged sakniki kan mboten kerajaan, wis republik. Rajane sapa negara? Presiden. Nggih. Sak wilayah Indonesia iki presidene siji. Gek biyen sak tanah Jawa rajane akeh kok. Pirang-pirang kerajaan. Lah, itulah menjadi kocok penggolo. Saiki wis gak usume wong Indonesia kudu. Wong Jawa kudu wis gak usum. Nek wong Jawa cek seneng bodoh ya, berarti cek seneng dibodoni wong asing terus. Awak dhewe tuan rumah. Wong Jawa urip ning Jawa dikon nganggo pakeme wong Arab. Wong Jawa ndek pakem dhewe. Lah nek pakeme wong Arab nganggo pakeme wong Arab aja urip ning Jawa. Lah cukup lah. Nggih. Pokoknya nek sasi poso, wae wong Jawa ditutup kok cangkeme dibungkem. Wae wong Arab kau terus ya apa wae. Nek wulan poso sampai maca iku nganggo pengeras. Nggih. Ayo pikir pakai akal sehat. Nganggo wening ati. Nggih. Kula sampai ngomong enten iki jane wis kebaca. Jane mboten mentolo kula. Nah aku gak untolo ngomong. Lah wong-wong kira dibodoni terus. Wong tugas kula niku ngomong Nggih. tukang ngelingaken. Kok ora sak Indonesia wonten nggih sak Indonesia, tapi wilayah kula kok namung teng Jawa. Kula mboten asal nyambrang teng Bali ing Sumatera. Mboten asal mergo napa? Teng mriku sampun wonten ingkang nglenggahi piyambak. Tugas kula namung seluas Pulo Jawa. Ngelingno dulur. Dijawil. Nabi dawuh elingno dulurum sing lagi lali. Nggih. Nek kena ini tahun penentuan. Jawil elingno sing lagi lali. Nggih. Sapa sing perintah wis ora usah tau kowe. Nek pengen ngerti sinauno dhewe. Kok iso nampa dawuh ngono ki sapa sing paring dawuh? Nek pengen ngerti sinau ben gak cari-cari. Nek wong bodho ki wis diomong siji ganjaran lurus swarga jemrintil. Ora ketang duwe pitik sitok didol disetara. Bangsaku. Aja nemen-nemen nek bodho. Aja nemen-nemen nek bodho. Muga wong Jawa saiki wis dadi telung bagian, Pak. Siji Jawa Jawi, loro Jawa Jawa, telu Jawa Jawi, Jawa Jail. Jawa Jawi iki wong Jawa sing ijek netepi Jawane. Jawa Jawa wong Jawa sing wis ilang Jawane. Jawa Jail wong Jawa sing ngrusak Jawane. Mulane sing wis ya wis, sing lali nang padha waras, Nggih.
sing nang padha eling, ya, sing lara nang padha waras, sing lali nang padha eling. Elinga awit peparinge Gusti. Iki wis ana dawuh, wis wayahe. Terus kok menawi cekap samanten atur kula ingkang saged kula aturaken bilih wonten kasare rembag kurang nuju prana kawula nyuwun pangapunten para kadang-kadang para pamirsa monggo dirasasanti sura sudira jayane ingkang rap siya krasto tekaping olah parmastuti becik ketitik ala perkara saka kang ala ya ing kono wahyune sirna. Sirna larut topas tapis tanpa sisa tanpa tilas. Sapa kang sedya ala muga-muga dadi becik. Lan sapa kang sedya becik muga-muga dadi sedulur awit dayane sedulur sejati. Keparengi Gusti Kang Maha Suci satemah rahayu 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 sagung dumati. Rahayu. Matur nuwun. Nggih.